sih koyo opo aku. Nah, wis sing penting iso nglipur sedulur kene kabeh, aja kuwatir kok tak gripik gedang gripik telone dangdung rata putar bareng bersama Bagel Musik Jepara. Istriku tercinta, Mbak Santun, selamat malam. Tutup pondo nangis, lungi tengah
wis biyen mulo tak kandhani nduk ukurane tresno iki dudu bondo donya. Sing penting anger wong loro padha nrimane iki lho sampe kaken nenen-nenen kaya Kang Dorine ae.